Iki ya lor, lokasi kedua Minggu tanggal 5 lor ya. Nah, iki tak siapin lor ya. Cafe 5 lor ya. Isine 20-an. Wes pokoknya diwasi ae. Posisine nek ndeleh nyang ndi-ndi. Dadine kok ben gak tekok maneh lor. Nah, wes pokoknya diwasi lor ya. Nah, mata siji lor. Nah, siji tak disepno kene lor ya. Ah, iki siji. Garek papat lor. ya iki lakon apa turun golek panganan samprukan kok kulak koyo ngene Enak. ini Raden Sukata Siji ini wis delik. gawe-gawe kancane Lali lor ya, mesti nemu share komen lor ya. Ah, siji wis ndelik. Nah, iki sing kedua lor. Kedua lor ya. Nah, kedua. Oh, kedua geser ini lor. Nah, kedua geser gini lor. Nah, kedua lor ya. Kisah kedua garek telu lor. Golek nonggon sing po enak neh lor. Nah, telu garek telu. Nah, kene lor. Garek telu lor ya. Nah, iki tak disepno kene neh lor. Ah. Pokoknya aja lali saya nemu share komen lor ya. Nah, telu. gawe-gawe kancane Telu. Sing keempat tak deleh kene lor. Telu. Nah, iki lor. Keempat kene lor. Nah, iki lor ya. Nah, keempat yang kene lor. Ah, garek siji lor ya. Ah, garek siji. Golek nonggon sing enak neh lor. Ah, iki sing terakhir lor iki. Ah, sing terakhir. Nah, garis siji lor ya. Nah, yang terakhir kene lor. Nah, tak terus kene lor. Wes. Nah, iki lor ya.